sujak. Mas. Kupingmu apa basah lho? Bebek diceluki apa? Mas. Ayo duet kene. Sangguria. kene wae ayo enggal dibuka. Ma aku isin Mas. Ayo neng gubuk bae. Cepet usum rapat atiku wis gemeter. Mengko dhisik Mas uncek. Mbak aja kesusu pancen. Lelatiku mung kanggo sliramu. Iki wis tak buka. Aja ketinggalan. Aduh, ambune. Wong ya, Kowe kurang ajar kok. lah ngopo? Aduh, seger. Lah iya, ambune seger. Piye tau kleru meneh. Kowe iki Gak kok terus mbok angkat kaya nguncalke asu nang truk kae lho. gak Gak piye kowe pikiranmu karo ikimu gak padha. kok ora padha kepiye. Balik. Kan adu segere iki lho. Balik. Balik nang ndi? Ha teko. Balik. Kowe iki aja klunyatan to. Iki awake iki tanggapan aja mbok kaya kira ning omah. Nyati yo. Rumah tangga. Ayo. Sepira? Lah tintingane lho kupingmu bosok iki lho. Nganu ngene iki. Aduh, segere. Iki mari nguyuh wae kowe iki kok. Sapa ya? Kowe nguyuh. Jorok. Pisan kas. Aduh, gondone. Jas. Lah urung dijenggleng kok wis ki piye to kowe iki? Gedhe. Jakrek ana. Nah, ngompol titenono iku. Sepira, Mas? Bosok wis semono ae lho. Lho mare bubar ke tamu. Tulung mon, tulung. Sajak ngelih Mas enggal tanduk malih. Iki wis jam 1. Terus? Aku arep bali. Ayo bareng Muji mengarsane Gusti dibawon sandang pangan seger kewarasan. Kira suka kundur katur para tamu kasampun kepareng kundur Ibu Parti sekeluarga ngaturaken ageng panuwun awit karawan panjang sedaya. Masuk jan. Kene wae ayo enggal dibuka. Ma aku isin Mas. Ayo neng gubuk bae. Cepat posum rapat atiku wis gemeter. Mengko dhisik Mas uncek mbak aja kesusu ala pancen. Lelatiku mung kanggo sliramu. Iki wis tak buka. Aja ketinggalan. Ndi? Sing dibuka ndi? Hah? Sing dibuka. Iki sesuai nganyelke kok. Kowe iki nganyelke kowe iki. Iki lagunya. Lah iya. Kuwi nyeritake. Heeh. Nyeritake apa? Ngajak mangan ning gubuk ngono lho. Oh, ngono to. Lho pikiranmu barongan arek. Ngajak mangan ning gubeng lho. Heeh. Lah kowe lho, iki wis tak buka kene kok.
Aku kan yo jadi pikiranku kemana-mana. Apa di pikiran kok rumangsa aku. Ayo. Aduh. Ampune. Tung. Ambune wangi to, Mas? Iya. Iya. Aduh. Segere. Ndang genting. Nggih, Pak. Wis. Sajak ngelih Mas enggal tanduk malih. Iki wis jam 1. Aku arep bali. Ayo bareng muji ngarsane Gusti nyuwun sandang pangan segar kewarasan. Ngono kuwi. Aduh segere yang ngene dek sayang. bareng mau ora iso. Mau kok ra iso-iso. Kok cakok jan klunyatan. Lho, digawe ngono kae lho cengkoke kaya Mas Temon. Halo. Bek, Apa? nyaket Bu Parti. Nggih, ayo.